manusia jelma luwih ingkang gadai akal boten sami saring mahut ciptaan pangeran kang liyan supados saged bedakake antara apik kelawan awon antara leres kelawan sawon. Manusia dados khalifah ing telatai bumi sering maksud uga tujuan urip ikan harmoni semesta alam kudu dirawat uga dijaga aja nganti rusak lawan angkara murka manusia boten dados abdi ikan mulia lawan sang pencipta alam semesta. Dalikane manusia orang gawe pecik uga apik lawan sesama. Hawa nafsu, iri uga dengki, iku sifat-sifat kan ora terpuji. Aja dikatuti lan uga aja dituruti. Penyakit hati kang bakal nyiksa diri. Sebab ing setuhune kabeh perlu kaweruhi. Ikan singkat yaitu waktu, ikan menipu yaitu dunia, ikan parut yaitu kematian. Kulo nafsin da ikotil maut, sewiji-wiji makhluk kang bernyawa, mendo pasti bakal binasa. Sang penebar pesona, nirwana mandala, ampuh, sepuh, wutuh. Bejo Mulyo Waskito Dikdoyo Bowo Laksono. Thank you.
Yeah.